jahanam. Loh, tanggung jawab. Lho kok jahanam ya gak tanggung jawab. Tak omongin omongan iki. Nek pengen ayem tanten golek laki jahanam. Artine Jahanam. saya itu jantan. Harmonis. Nah, Kasih dan sayang sama siapapun. luar biasa jahanam itu ya. Kok ini Mbak Lurah, Ya. Mas Faisal. Dongane lewat kowe dening merek sepeda motor. Apa? Mbak Lurah. Ya. Tak dongane kon S lah, pakai S. Kenapa? Coba aku. Sponsor. itu namanya seorang wanita yang sangat tanggung jawab. Iya, Boleh iya. nafkah. Apa sih arti wanita? Wanita wadah nitip senjata. Bahasa titip lo senjata Mbak. Ya, tapi jangan sembarang-barangan kalau kita menitip senjata. Saya doakan seperti Ya, Mbak Lurah. siap, Saya siap. doakan seperti merek sepeda Yamaha. Mbah Lurah Yamaha. Arti Yamaha. Yakin, mantap, Mantap. dan harmonis. Luar Membina biasa. keluarga rumah Luar tangga. biasa. Mas Mas Faisal Faisal. tak dongakne kau dari merek sepeda Suzuki. Suzuki artinya Suka-suka bagi rezeki. amin. Amin. Ya kamu tak dongakne. Awamu GL Pro. Apa? Genjot langsung protol. GL Pro itu dari Honda ya? Honda. Kamu Honda? Aku udah. Hobinya numpak janda. Itulah kesenangan Mas Faisal. Luar biasa. Kita harus berantas janda tua. Janda muda kita. Open satu bersama. Ya, tapi kita hibur pada malam hari ini luar biasa Pak Kudat. Karena Mas Faisal dan Mbak Purane Mbah Lurah. Ya, la Ya. in sakartum la ajidanakum wa la in kafartum inna adzabil sadi. Artinya- wong sing gelem mensyukuri nikmate Gusti Allah bakal ditambahi rezeki. Amin, Wong amin, sing amin. kufur karo Gusti Allah adab sing bakal diterima. Nah, terus iki kan syukuran Mbah Lurah, syukuran sama Mas Faisal, semuanya lah, semuanya, masyarakat semuanya, masyarakat Bukit Raya khususnya, iki syukuran kabeh. Jadi awake dhewe kudune matur nuwun, terima kasih dan kita mencoba di sini itu mengasih terus ngekei, paham Rek? Ya, ngekei. Mengasih utawa ngekei Iya. hiburan yang luar biasa. Luar biasa. Contohnya Yang campur sari gebyar Desa Bukit Raya. Iki hiburannya luar biasa Pak Kundat. Jadi hiburan kingko awake dhewe nyanyi. Ndak kingko ditekoni sik masyarakate. Ningki mangke dibuyarne jam 11 napa jam setengah kali 11? Jam piro? Jam 1 ya? Jam 1. Jam 1. Jam 2 minta jam 2. Jam 2. Mas Faisal tambah 60 lagi ya jam 2 sana. Ngisin. Ora usah Mas, ora usah. Tambahno 5.000. Yo merotol gitu pun. Udah kena rine tok. Lagunya apa? Permintaan dari sini Yang di sini apa? Minta lagu apa? Sing kono njaluk apa? Oke. Dene rek ngene iki kucluk-kucluk. Iya, bener. Kutut manggung. Ngomong orang sing njaluk kon ngatek tak tuwunyune ndase. Campur sari yo kentut manggung ngene kuwi. Campur sari yo sing ngetren lah, ndak iya ora ta? Ya. Irang-irang lah. Mas Mito Gowu. Ayo, ono. Coba dari sana dan dari sini kita coba-coba padat lagunya yang luar biasa, lagu yang kekinian, oke? Lagunya apa Pak Kundat? Good night ladies and gentlemen. Ngomong apa? Bahasa Itu sebagai Wong kowe nek kenane ning Singapura tingak-ting ora iso omong kowe. wah, kowe ora ngerti bahasa Inggris. Umpamane awakmu wong turis, aku wong Indonesia. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. hitungan ngocengoh orang Bahasa apa nih? What's your name? Ini lagi apa? Piye? What's your name? My name Little Frog. Little itu apa? Little itu kecil, Frog. frog itu kata. Jadi kata kecil percil ki little frog. Apa sih arti percil? Percil itu aslinya itu persatuan cil ki wong cilik. Dadi persatuane wong cilik ki ya aku iki. Berarti karo wong cilik. Iya no. Lah kuntet teku nyantet itu kamu. Berarti nyantet cawe-cawe lah. Tulis seneng kamu kan ana sindir. sabar Mas, sabar. Alah. Bojomu merongos ning omah lho. Ya aneh masamu luar Apa, biasa. brongos, Agak brongos. sini kita nembang-nembang bareng-bareng masih bersama luar biasa dan acara hari ini disponsori oleh Balon Pelembungan Klip. Nah, aku ngalor ngidul ora keseneng gitu. Ora duwe wedi. Mimi Yumi. Lha to, kok wae lu kok dak ya mau enak nyuwat ngalor ngidul. Jangkrik tenan Pak. Jan pokoke. Wis dirasani ora
Orang gatene belas. Lah kowe gatene piye wong kowe dinyang 500 ra gelem kok. Gatene gasmu sakil kuwi kok. Kita lagu-lagu Pak Tet awake dhewe nembang apa selawatan oke, sembarang oke. Sembarang oke, enggak apa-apa, sembarang lah, sembarang. Karena besok masih kita ada di daerah sini, Pak Tet. Daerah sini. Kita kalau nggak salah itu 1 minggu lah. 1 minggu saya di sini. Apa iya Pak Tet? Kurang ngerti. Ngomong 1 minggu lah sesuk. Besok minggu yang selanjutnya. Pitu awake dhewe kalau ora dibantu wong Nadane Mas, nadane. Nadane pakai apa Pak Tet? G Mas, G. Mohon maaf ini contoh penyakit kencing manis seperti ini ya. Nyapong gini. Modelnya penyanyi itu yang sendiri-sendiri. Oh, sendiri-sendiri. Ada yang Mas Denny. Oh, oke. Ya, ada Mas Brutin. Oh iya, oke. Lain enggak usah. Oh ngono, ya oke. Luar biasa masih bersama langsung saja artis kita. Kita tampilkan dari kota Banyuwangi khususnya bro. Cak Kundet luar biasa dan pada malam hari ini juga menghibur Anda semuanya ada di sini. Oke Pak Net? Amin. Wah, langsung yuk. Kowe njaluk apa nek ta? Njaluk Bugatti tak? Iya, gas. Masa aku bodoh. Dari W ke C, Mas. Iya, BC jadi. Kalau kamu sapi tank kamu ya. Kalau saya sapi tengah mau telek. Yang ngerti. Digandeng-gandeng nek apa ngerti wong lah utange udan akeh ora ngerti. Oke. Kono rada anu aja bener-bener Mas. Yo dingenekne ndelosone ning sinden. Yo ketara wong bragas ya. Biasa tujuan. Ora ya kena bakal masa banter-banter kok. Ayo toh, kok gentenan. Ini penak ya, Dan? Apa? Salah enek, salah daerah salah kayak salah tadi. Kayak salah apa tadi? Salah apa sawit deh? Wah. Masalah. Alah yo ganti nang salah tadi bangane sawit. Salah. Wih jambe. Pari iki pari. Ya cok guys. Tujhe se chuta garmo jayenge guntu se hi ho jayenge duki tum hari tum Alon-alon selak-selak kok. Penengok. Panas sirungku jadi. Tunghi ho Suara koyo ngene. Salah bener. Tunghi Los karewel. Sampai meter kotor. Nyanyi sembar, kok sembrono kowe. Purane to. Kowe sapa kuwi? Kancane urung lungguhi mbok lungguhi. Hanya dhewe jajal Mas aku suaramu cek Mas. suarane koyo gebrek tak kucing. Nyanyi apa aku?
Penjalo apa dat? Jalo apa? Yang kekinian dong. Kekinian. Ini setelah itu sholawat bareng-bareng. Oh penulis siap. syafaat, Oke, kan? luar biasa, langsung saja kita ambiur bareng-bareng masih bersama kita. Ambiar. Oh iya. Lali. Nadane ambiar mas. Kaya ngene. Apa kok sambat nih? Kurang apa kok sambat nih? Seta alat ada tuh urung gurine. Monggo Mas Rehan hadir ke sini. Kaya ngene. Buat dulur-dulur yang mau sambil komunikasi, monggo lur. Dipersilakan untuk lewat komennya ya. Suaranya apa tapi ya tahu di penjara. Requestmu piye tak layani nang kene. Dasmu. Selama sinyal masih baik-baik saja. Rumah saku apa enggak rumah saku? Duduk lambi anyar sing mbok pamer kene ngaku. Nanging bojo anyar sing mbok pamer kene ngaku. Ning seneng aku mung gawe Untane sak tawure simpati mbok ora-ora. Ajingan. Ora ngrasane kancane Mas Vito 3 wulan ora oleh balik. Ya ora apa-apa tenan. Sholawat. Siap. Ya, kalau kebanyakan tadi yang ada di belakang minta tiket swarga Pak Kunden. Kalau kamu nyanyi tiket swarga luar biasa. Nadane wis oke sembarang oke luar biasa. Langsung saja di mari. Ani. Aku nyelituk dulurku nek jenenge Ani ning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah koyo ngene jan luar biasa. Pada malam hari ini masalah omong opo kuwi jan karo Mas aku ya anu. Lho wis langsung ae. Wae nyapa kok iso ngomong bareng lu nyapa langsung nembang ya wis to kok. Kenapa Pak Kundet? Untuk saya. Langsung aja di depan, bilang langsung aja enggak usah. Kamu ora usah ngomong. Loh, itu pertama Oh, gitu ya, oke. Sholawat sih. Iya ya, oke, siap. Nanti nak maca sholawat. Iya Pak. Nanti kira. Ya sepurane Pak. Ya Imam Baru. Kira sapi Pak Tet. Tet. Kira sapi. Aku kita kok. Ndase kaya semangka. Sapi. Ndase kita kaya semangka. Pero melon bosok ya ndasmu lho Tet. Pero melon bosok ro we. Buncut ndase ya. Loh, oh alah kabel yang nyelintang. Mas, gulane setrum mendase lebih bongko pisan. Apa iso kaya ngene? Ngong kowe iki mbok ngene-ngene jajal ora mbok ngono ya ora kena ngono ta. Ya cok cekel. Ya jangan pital kemana? Ngomong apa? Gaya. Ya ora ngono. Ya Imam Baru. Sak di. Ya. Masya Allah. Ya Imam Baru. Liya sanati. Beratur. Mas. Iya. Ya Imam Marus Liya sanati. Kurang dure. Dure Mas, dure. Oke, salah. Iya, Ya Imam Marus Mas Liya Kampreto 018. Mas sampean ojo ngomong. Oh iya Mas tak meneng. Mas Bambang Tri. Jo
los, lanjutkan terus. Ya, siap pokoknya los. Lihat sesuk melu aku awas tak diajak. Alah siap tak jak. Besok live kembali lur. Ya Rasulullah, Ya, langsung alon-alon ya, karo bass ya. 3, 2, 1, hitungan sampai 1000 Mas ya. Jadi sawi gitu nih. Kayak Suwargo tansah mengolawange dicawe sakit marang sapa wae sing kuat imane sing kandel akhlake rikala urip ana ning donyane tiket suwargo regane murah nanging aneh akeh sing megah kudu dilakone ape sekabehane Mas Farid. Jangkrik aku ngenteni wifi Yanti malah gak nongol. Sinyale mau ngedon Mas. Mas Bambang besok di mana? Di Separe lur, Separe 1. Oh, tahu TP sampean tinggal teng ngendi lur? Kula teng Tenggarong Mas, Kutai Kartanegara. Robi pun pon, suara kemrosok. Hai, wis tak usahane baik-baik Mas iki jen. ayo terus Apa contohnya mendem sakancane lerenono maksiate iya Imam Ma'ruf iya Sanadi Kula namung damel HP Mas niki. Mas Bambang. Melowati siji loro telu papat. Oh nggih Mas Robi rada disum. Anu Mas, ngeblur Mas. Aku mau gawe HP iki. Paman Patih Spiderman. Iya. Rada rene diajeng. Oh, tak kira mau kemrosok Mas, angin mau. Aku gawe mic eksternal munan iki. Ora ana liya mung sliramu sing bakal ana ning telenge atiku diajeng. Saestu Kang Mas. Diomongi ya. semua ketoprak apa ya enek Diajeng ajas moro. Coba cedak marang Kakang diajeng. Ije Kang Mas. Yo, aduh ketoke kok keduren. Sampai sing kurang dhuwur. ora keduren ning nyawang Jajal andek-andek. Yo, Mbak. Masalah, Mbak. Ini, tet, kowe nadorene madhep rene. Masalah, Mbak. Ngeterne anake sonte ah. Jajal ini kowe. Diajeng. Pripun Kang Mas? Apa isih ana? Apa datene? layanan sawut Apa? Mesti ngono kuwi lho. Aku tresno marang slip apa kowe
ngimbangi katresnan. Wong Sulono Pitakon. Coba wang Sing ngatur katresnan ning telenge. apa isih ana ngono kuwi mah. Sampai contoh saya buri. Dan kowe ngaliyo sik to. Kowe iki dadi apa liyane mosok ra iso to lah. Ya cok cengal puteran ngusui kancane. Diajeng Wonten dawa Kang Mas. Oh, tanganmu rada cedhak marang kakak. Meteng. Mau nyekel tangan nyapa meteng barang lu cacang ngomong masa iki toprak. Gila, Kowe dadi apa? dangdut budaya. Kowe dadi apa? Dangdut budaya. Kowe dadi apa? Sembarang. Aku Akhirnya lah ya kena. Masaku. Nyapa teko kancane lho, masa kuwi dadi apa wis ya wis. Anjas loro. Injih Kang Mas. Delengen ngarep kuwi ana apa? Wonten apa nggih Kang Mas? Tukang son kalau budi sak mono-mono iso. Kuwi ngono bakul es kuwi adem ki nggone atiku diajeng. Yen ketemu sliramu diajeng. Nyuwun injih Kang Mas. Diajeng Anjas Moro. Apa kowe tresno tenan marang aku? Wong Sulono pitakonku. Mas Kuntet. Hei, Kuwi apa? penak kowe mesem gemuyu keplok tangan banting sikil papan ki. Sopo? Aku. Hermoto. Bang, Kula kang aran Damar Wulan, ya Damar Saso. sopo sing ngono mlebu nang Taman Sari? Mas Waijal. So, Tepangno. Aku lan beli Mojopahit. Satriyaning Mojopahit. Setok dalan kumitir. Wani kowe karo. aku udah kaget. Aku kaget aku. Iya, Aku udah kaget. Kowe sapa? Setok dalan kumitir. Putra dalem Haryono Bintare. Kami nol. Ya. Nuwun sewu Kang Mas. Lungguh. Kula ingkang lepan, kula ingkang tumindak klentu Kang Mas. Wis sene tatanan sok-sok wae sing mlebu nang Taman Sari tanpa ana tapak astane Haryono Bintare Kang Mino. Ya, kuwi Lara Kang Mas. Wis ora lara mbok mek-mek. Sewodok dilosor ngono. Mau dong. Wong kancane lara malah mbok mek-mek. Anjas Moro. Iki Mas. Injih Kang Mas. Walah. Kang Mas konde eram toh. Sampai Mas nyontot. Pas ya. Kula wau Mas, sampe Mas nyapa toh Mas? pas. Terus lakone lho goblok permasa. Dina iki kowe kudu awal saka astane. Boten saged. Ora iso. Kula ingkang tresna sanget kal. Wis Iki pantenono lah. Ana tak tutuk utama. Tidak. Memang keplatan kan. Kula boten saged Kang Mas. Ora iso. Kula ingkang kantos. Wah bilang wadah yancuk. Acane loro tenan lho. Yancuk cekel putra. Mbak Puji, terima kasih. Aimu iki. Ora. Lu kok. Surat cerita-cerita tai-taian. Langsung So, marulah Mas. teko kene nyapa? Lek pegawean. Sopo? Wis oleh tapak astane teko kuwi. Pak Arnoto sampun. Sampun. Teko bapakku, Aryo bener Kang Mino le wis. Sampun lewat Mak Faisal. Wis kabeh. Berarti aku sing kleru. Wis tanda tangan. Tanda tangane Pandi karo Mas Faisal karo Pak Arnoto wis tanda tangan aku mlebu begini. Kowe wis tanda tangan belum? Durung. Ngomong loro. Ora. Aku mesane lah tak omong lorone. Ya apa? Mboten napa-napa. Tunggu. Oh alah, balik neh. Mosok wis tanda tangan dat. Wis Mas tanda tangan. Sopo sing Aditya, terima kasih Lur. Kula ingkang kleru. Kula luput. Syukuran lurah baru Lur ya acarane. Mas Anjas. Kok mandek-mandek dat. Nek Mbak, rek tak mangi. Lak nuthuk mbok kaya aku lho. Nuthuk aku kan teori to dat ning kene to. Ah ngene to. Iki kan banter. Nah nek kene panas.
Kayak teori ora. Beloknya panas kok. Rasanya Ora kan kena ndasku kena lambengku. Piye rasane kowe. Lho kan aku gak harus rasa ada sampai sing dicutuk. Jajal iki. Dalam duduk kuwi ora karo iki ta. Kudune. Ya mbok. Paling kering. Agak maju. Mohon maaf namanya siapa adik? Adik, Iya. Mbak, dicepot ae, Mbak. apa nih? Sikile. Ya jalan jalan. Keduren dah. Iya, keduren tenan aku. Mosok ngiwat. Alah. Jebule ya ampun ya. Masya Allah, kalau dilantang. Wah, alah. Ada. Lagi piye lagi? Alah ya lah ngono kuwi anak-anak botol kecap to lho rapi Mas aku padha deke kok. Agak maju. Namanya siapa? Kalau Nama saya Iya, Iris kakak. Riris, Iya. Riris asli dari mana? Asli dari sini aja. Oh enggak, maksudnya Saya ngomong SP. SP apa? SP. Walah, kuwi oskadon. Alamat dari Dereng SP1 wonten niki lur, Desa Mas Sumbersari, Anjas. Kecamatan Hadir. Sampai 10 toh. J, ngerti? Ya ro anak Tenggarong toh. Ya. Ora ngerti maksudnya aku. Anu pom Hadir bensin. apa urung? Sing Pom bensin maju niki. Endi to apa nek pom bensin to? Emang ada pom bensin barang. Lah ya mbok aku ngawur. Kok ngawur apa ora oleh. 10, Mbak, L10. SP1 Sebulu. Oh, SP1 Sebulu. Kecamatan Sebulu. Berarti jurusan Sangatta, Mbak. Ya, betul sekali. Bener netes. Ngapal aku. Aduh cak Bontang. kene. Oh, sangat Tahunan lho. Aku ning kene tahunan lho tak biyen. Tahunan tegese piye? Lah yo tahun 2017 pisan, terus 2012 pisan, 19 pisan, 20 pisan. Dadi tahunan ben tahun ning kene pisan-pisan. Kowe iki aja gawe goro-goro. Kuwi jenenge kabar elek. Lho, bapakku wis suwi lho. Lho, masa ta? Masya Allah. Bapakku wis suwi dinas perbatasan. Niki niki. Perbatasan tidak. L1 karo L2. Oh alah. Cedak berarti cedak. Dereng Mas, Bensin ya bapakmu. dereng medal. Perbatasan. Belum muncul. Namanya Mbak Riris ya. Ji. Mbak Riris mohon maaf kalau kesukaan itu kriteria laki-laki yang seperti apa? Saya, Iya. saya sukanya yang tinggi. Dur. G. Kaya tondo itu ya. Tet ngaliyo tet wis ora matuk ning kene kowe. Kowe ngaliyo kuwi iki khusus aku tok. Wis banget rambutan wae wis. Kono. Mohon maaf Mbak Riris. Ji. Kalau kesukaan itu anaknya tinggi terus putih apa yang hitam? Apa yang Saya coklat? suka yang agak abu-abu gitu. Oh, tunggalane mobil jazz lho nek rada abu-abu. Anu kerjanya hidung. Hidung. Hidung yang piye ya Mas ya? Mancung apa makrok? Yang makro aja dah. Aku. Nanti. Lah, wong makrok kuwi lho, irung-irunge golongane ombo. Kuwi cepet. Cepet apa nih? Cepet bongkok. Masamu wong mekro istimewa no, Bob. Lah makroke kon nek usum udan kaya ngene, Ya, bolak-balik pilek. Mas Aditya masih Mas Separe. Yalah pas udan-udan dalam pas Dispare cawe, satu. Mending wong mekro. Lah istimewane meneh. Apamu mancung, pusuh mancung. Ape nuwun sewu ambung-ambungan. Lambe rung kena irung tabrakan. Lah nek sing makrok. Aku mekrok, koncone bojone mekrok. Iya. Irung rung kena lambe wis nyedot. Selamat datang yang baru hadir lur. Langsung komunikasi ngobrol-ngobrol nang kene. Pengalaman. Kita nembang, kita lagu-lagu luar biasa sama Mbak Riris. Nggih. Coba Mbak Riris kalau nembang itu kesukaan lagu apa? Lagu dari Solo, Jawa Tengah, Banyuwangi, Makassar, terus sini Tenggarong, apa ini pokoknya ini lagu apa yang senang paling senang? Banyuwangi. Banyuwangi. Nggih. Agak maju. Nggih. Oke, nadanya Mas selindro Mas. Loh kok selindro? Banyuwangi enggak selindro Mas? Lambu. Loh, Banyuwangi itu selindro campur pelok. Oh, gini. Manut wis manut. Sak karepe sampean wis. Nah, kowe sampean manut aku pernah dadi gendeng. Nek pelok campur selindro iki campur dadene sitok, kuwi rasane rujak soto. Iya, paham ora. Nembang apa bawa iso gak ya? Bawa? Iya. Insyaallah. Iya, wis kayak gitu. Wah, bawa terus le wong. Oke Mas, Mas Anja sami-sami. Oh, sampai Apa inten? apa kowe tresno tenan
kok, Bro. Yen mangkono oh indah iya rada rene nyedak marang aku ayo rene kok indah kok sampe deloken kae enek anak asu Sing di. Intai cantik sekali, bodinya kok ja seksi. Oh Intai, telokan anak babi. ceng ngeceng selindro agak maju mau intermezzo tok mbak nah saiki oke mbak oke ngejolone tinggal sesuk lho. halo cek halo nembang ya mbak ya nembang Iya. coba oke selindro Banyuwangi mbak membiar mana mbak Gitu ya? Besok malam Oh, siap, dapatnya siap. di Separi mas. Hari 1 kalau nggak salah. Oke. Gamelan sama duduk dat. Wih dat, sing gamel duduk. Wih bedidoni wih. Aku seneng Pak Pujul ya. Selindro lagi. Membiat mayon paman. Keduren nek aku. Oh iya berarti lah kendean berarti sama nang ngisor gini kan. Aku ning kono dirubung wong. Aja. Wes semoga wes sebarang wes rasa gini ayo oke. Agak maju. Membiat mayon kang Agak maju teman. Suara teman. suarane. Yo, alon-alon biar nyalon jote. Dah sama jauh. Lagi mulu. Banyak bisa kan kita. Dapat tahu kok enak. Gandeng Oke. Mas Nur Fadil di Separi 1. Mas Rizal. Mas Rizal, welcome Kota Raja seperti. Wito saka sumber jambe yo. Moga-moga dapatnya nonton mas. Numuswantara yote ananono yote. Nusantara Yo. Banyuwangi Iya, 2 kali. Hari ini di sini di Bukit Raya, besok di Separi 1. Mbak Uji Astuti. Video mana? Segoro Padat. Telu. Siapa yang telu? Larlan kedol alas angke. Mbak, diapakno ya? wis to dijembleng ngono ki, Mbak. Pomone ping 4 ya. Iya. Papat jaluk ping 4. Masuk tambahane. Iya. Sama-sama, Mbak Putri. Liwiat. Mbak, ngerti wing. Pomone ping 5 ya, Mbak, jajal ping 5. Ya. Belam ya. Mas Martin Borneo. Belum tahu aku mas. Info yang didapat Separi 1 gitu Wis aja. lho wong pasrah. Wong kaya aku. Kaya kuat. Ping pira kuat lele ngono tok. Hei, Pemanasan. Belang biangan
Mas Nur Fadil, sama-sama Mas. Mas Edgar Nato, iya Mas, live langsung ini Arab. Dangdut kita koplo. Ulan andok tak tak detung tuk tuk dengan keting. Ya. Ulan andok ya ramen tua saben bulan saben tahun sudah Chandra Dewi Rehana lare kok ayu temen